Alhamdulillah kita teko langsung lah kopi. Soger, es ngopi ngerokok. Ayo panggan. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Esuk iki acarane aku arepe dandan lur, setas tangi turu. Bar subuh ki langsung turu. Cuapek kowes lur. Ya, iki aku arepe dandan ngentel apa ngampiri koncoku sik ya. Nek dandan dhewe iki ndak iso ngono lho ya. Oh, iki tak nyetater. Udah tersetia pokoknya kae. Nah, iki terus budal cus nang ngene koncoku sik ngono lho. Wis semoga kanca-kancaku kabeh diberi kesehatan, panjang umur, banyak rezekinya. Terus ya oleh rezeki sing akeh, sing barokah ngono ya, sing ngerlu gerah iki musime apa akeh wabah penyakit, muga-muga dijauhkan mara bahaya. Dijauhkan penyakit-penyakite sing lara ya muga-muga ndang mari ngono lho ya bolo. Wis aku tak budal ki ora nggo trip ora nggo apa ya sing ngene iki tak nyetar onda sik. Ndek kotak iki. Nah, bolo. Muga-muga ki ana sing dilo ya. Oke, onda mesti tak starter iki. Guys, matur suwun ya bolo. Tak pateni sik engko tak videone. Oh iki. Isan. Wis teko lur. Nek kene kan ketara putih to. Sorote. Halo. Kardandan iki acarane. Selamat pagi semuanya. Salam kenal. Iki sing loro wae, loro sing Alhamdulillah sudah semari dungane kanca-kanca wis semari. Ibu negara. Ibu negarane mlowah yo lek enek kamera dhek wedi. Dhek wedi layu. Ngopi. Pagi-pagi ngopi, siang juga ngopi, sampai malam ngopi sampai 5 cangkir. 5 cangkir. Alhamdulillah kita teko langsung lah kopi. Soger, es ngopi ngerokok. Arek putih men. Wah, Jenggote jan kaya iki Mustafa Kepala Jenggot. Kembar Mas. Iya, kabare Mustafa Kepala Jenggot iki saiki ning Kencana. Wis bingung gitu. Oleh bayar malah kono. Kene urung oleh member. Urung oleh promosi Iya, kene. sebentar lagi lah. Kalau sudah rame. Wis rame oleh promosi ini. Rusuk banget lor. Nah, ora apa-apa. Wis ngene iki, wong YouTuber iki ya ngono iki ya juga YouTuber iki. Iki YouTuber dolanan. Ngopi lor. Ngopi sik. Wah, kita kanggone kanca langsung dikene kopi. Wah. Lidik. Ya lidik. Tem wae. Lor, Kopi. Mripaku lar terlalu empet ngono wae. Tas tangi turu. Dhisik ben waras. Iki acarane kae. Engko dandan tak sepil kok. Tak sepil kok. Ate pondok. Karo bisa. Sepisare tak ge kuwi. Lah kok kono ya ora apa-apa. Ndak apa, ndak. Aman. Iki teman. Memberi pak sik pelorong-pelorong. Nah, tas tangi turu. Tas tangi turu ya, tas tangi turu. Lur, ya ini Cik, tas tangi turu. Tangi turu berapa jam sak bedem-bedem. Waduh. Lidik pokoke tem. Ngono anginmu. Ya sepil lur, anuku. Ingan-inganku ya. Kabar. Kira-kira iki. Wong ngonten lur. Sing diomahi melu ngonten iki. Tunuk. Nyepilne kae.
para netizen tak Iki lek ngene-ngene. ngalihne nyang buri. Ya dipateni cetet ngono ora kena lek rekod ndak kena. Lur tak bedai. Apa iki ngene-ngene. Duwe kucing, oh dadi iki. Tak sepilih boleh. Oke, wonge ngonten iki. Sepilih bolo. Koncoku esuk-esuk ngonten ke jajale. Oke. Ngonten landak bolo. Ngono-ngono ndi landak bolo. Oke, ngonten lon anak ya wonge ngonten ki. Kameranan ki wonge. Kok dite landak iki si landak. Oh, kuwi. Sirahe mirip kaya babi ning duwe ulune lowanduk. Hei. Kamera aku tak game video landak kok ngeblur. Landak ya. Nek sing roh landak. Ih. Jan. Oh, gitu. Stik wae. Sik nonton kok ngopi. Bolo. Kita nek kene. Kameramen tidak nek kono. Jan cowok wancak iki. Sesuk. Tem. Alami sejahtera yo, alami sejahtera. Tanpa filter ya ngene iki potongane. Ini konten iki wis ngopo. Ngopi me tonggo, madang. Ngopi cangkruk iki dadi wong piye? Wah, dadi wong piye ngono ya. Nandenge ngopi. Ngudut cangkruk lah. Gusti Allah dasar lek sarenge kei rezeki ya. Pokoke rezeki iki ana sing ngatur, sing penting usaha, sembuh. Ini kira sih ya nek wong moro iki. Gila ini syarat. Nek mau gue kalau apa? Gila sing anak-anake rada rewel yo kon ngalungi iki wonge. Tukang kalung ya, tukang kalung. Aduh. Biasanya tak perlu winter nih anu kuwi. Darat sapi lho. Darat bekas gadung sapi. Iki tak iki ngendi iki? Ora kuwi iki ada musuh tak jas. Kita cepat. Cepat. Iki jase wis tak. Tak gawe. Nah, mungkin ya jase. Garapane wis Garapan gak didol. Internet Mode internet yang ngono kuwi. So, rencana ki enek diskon besar-besaran tapi urung disepilne iki. Kuwi iki batu 6 iki batu 6. Iki batu 6. Iki dicasne, kalau sing pikirane rada kentuk-kentuk ngono dicas iki mari. Ada ngebleng ngono dicas iki. Iki lek wasne yang anu katekan lho. Apa? Kok kaya jelereng rono no. Iya, kameramu tengah kok. Nah, aku iya. Iya lho, iki piye saja kan iki yo wasne kamera tapi kok kaya wong kero no model iki. Sing tak wasne iki ora. Lek sing tak wasne kamera ning aku ora roh potong aku. Iya. Kepotong. Wih. Ini Pokoknya lidik pokoknya tak belukane kene lah. Ngono. Wis ngene iki jam setengah pitu esuk lho itu kan. Iki engko jam 6:30 jam 7 budal makarya golek rezeki. Ki calon golek bojo lah aku iki. Tapi alhamdulillah niki ora enek musik lho, dadi ora enek copyright. Aman. Tanpa musik tanpa apa utun.
Lur. Iki mbak wedokan ibu negarane masak. Negarane masak ning cilik ya. Lek. Gitu apa? Mau dijak ngonten ora tatak iki kaya blek gamis ngono lho, wong loro. Iya. Puas ora. Lara tatak nyati ora tatak. Akeh sing anu. Di kopi nunggu. Waduh, iki ki teh lho video iki kopi. Anu lho, Mbak, lagi kopi iki. Kamu ngerti ora? Lah teko. Ndek ae, iki engko lek tiongak omong teh ngono kan ra ketara ngono lho. Teh iki. Teh lho iki. Ra ketara ta teh ngono. Wis kok malek iki piye iki malek lek ngene. Kameramu mang malek. Iya, lagi ngate jan diwalek tenan wae. Ngono iki sirane isor. Sirane isor kan. Piye ning malek iki? Ale. Dek. Ni satu terus ale. Eneng. Ora ngono. Ora ngono. Iki lho edit. Edit kuwi. Iki. Putar. Ora, ya ngene. Lang rekod iso kewalik dasin jungkel lho ya. Iki suaranya. Serakno titik lek nicat ku kok serane gawe Audio. kudu ning ngono malah. Nutupno edit iki yo ngene iki ya jenenge nutupne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur, selamat pagi. Iki wis teko lur. Wis teko. Iki saiki buka tutup es. Iki tutup es tak buka. Saiki. Weh, endi pat karo kuring kene, Mang? Gimana orang? Apa kok saya kono? Iya. Nih, Apa ning kene to? Oh, teng deket mula ning kono. Gerak ning kene, bolo. Ini kok tak kelawang ning ngono to. Oh iki. Ning kene san. Es. Anane. Komentar ring ganti totolane bos niku dikingane wong pusat nyonge Yo, aman to. aku dah wis papat itu lah anu oh Saiki iki lho, ras ngono lho, Kak. Iki rada viral iki. Iya, Dik. Iki yo apa gak dekangane wong pusat wae. Iya glidik tenan. Wong pusat sik lagi diantan bolo. Yo. Wong pusat yo panggah makarya. dah ya kok beli wis di sana Raman Rekomen apa? Ra. Jung si anu paling ya eksternal karo rekomen Rekomen, denger enek sing komen sing wong liya komen ki. Sakur ngono bingung konten dah. oh iya sing kok ana Sing ndi? sing kok ana Sing kok cagak. Tak delek-delekane iki karek delok rono ning kono dene iki sambungan tak delok ya sambungan ndi? ning kono ki wis kok anu burung Yo urung keceples. delok ya Yo. Dikangane pusat merono. Dikangane pusat. Kene kok dhewe iki. Duh. Betapa aku astagfirullah. Tadi. Kurang tahu kono? Iya.
Tuh, balik nang lur. Endi? Oh, ini ngono kuwi. Kim. Gol lancar. Aduh. Mungkin kayak malah kosong gitu. Awan gitu. Ketok kemana? Nah, pucuk pucuk cok. Udah bolong. Akhirnya wis kesambung lur, wis kesambung. Metune selangkung. Niki ning kono nek kendala maneh. Wis iki garing sik. Garing sik. Aja nekok kowe, Antem iki ngono kok. Tak serpeti. Wis, iki tutup. Slawe apa? 28. 24. 24 metune. Wis. Iki dicepne bareng ngono aku arep ndelok rono kae. Ruwono. Wis ngene sik. Aja engko neh. Ade kengane wong pusat pokoke. Panggah makarya panggan. Iki penem. Penek wong. Was. Lho dagingane wong pusat. Menek. Ini ondom. Aduh, Ron. Aduh, sik. Teko. Kalau teko ya kesing kono. Ndak. Kokon. Dagingane wong pusat iki ya nyeples. Dagangan pusat Panggah Makarya, kan lho. Coba sik. Tuklik. Wis. Nek bolo wis ngene ya, iki tak pasang wis. Kadek yo nggawa buntelan barang to Mak Komong. Heeh. Walah. Wis bolo. Nah, patem nah. Wis. Ruwes sik men. Iya no. iPhone wae Yang di pusat. Tegangane pusat wis cukup semene lur ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Subscribe. Di iki sing rupane abang-abang notifikasi. Di notifikasi. Apa to ampreh gen ero videoku sing anyar ngono notifikasi ini sampean kok metu klunting ngono kok. Metu. Ya wis ngono ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain waktu.